Oh, lang-langing driya mangu-mangu mangungkung kandhuandri eman senggana wanoman titi kalungguhan iki ndaraku Pandhawa padha nggone ndikir bebarengan kelawan aku Semar ana apa senggana waduh ulun are kalenggan mundi sabda paduka yang padha ulun anggenipun Tarabrata kula kapurih ngangklang dhateng bumi Ngastina dawuhipun pukulun menawi ta wonten samobarang kang nyolowedi nggih kabeta wonten ing Karang Kadempel. Waduh ulun sareng kula mimba wujudipun simo ing mriku sangjane para Kurawa badhe ambes miji majamus Kalimasada arahainipun saged kula saut kula aturaken dhateng paduka pukulun. Soroting pandang somolo Rambo madangi pasreyan ngenani wadono semoga langit sang Hyang Sramana langkung somong kamengku holing senggana wanoman dina semengko dudu Semar sing nampa ning daraku Puntadewa senggana perkara iki mergawana angkara murka sipating jajalanan ingkang jumedhul ana ing bumi prasasat menungsa wis ora weruh pirawiri nggawa raga weruhana dunung dedununging urip nanging ora prayitna yen ati-ati yen to satemene akeh wujuding jajalaran setan kang kumpul marang manungsa ora mokal ana sipating manungsa ning kaya dening setan. Mula kang saka kuwi tanggung jawabe senggana wanoman ngreksa marang bawana iki bebarengan kalawan daraku Werkudara. Muji dateng arasane Gusti Den ayu datang Munyo elek ikan